cicis alon-alon Bagong ora sah kesusu nggih karang cangkeme kejembaren e ngarmune niku sok ketekuk-tekuk iya mboten perkara brana picis Prabaya jamrut ergene menika mboten nanging pusaka ngamarta ketiga isih tenang durung ana reaksi apa-apa pusaka ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak apa ya wah lali aku kuwi mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene tumbak ngamarta nggih napa asmane sinuwun tumbak kara welang nah tumbak tempe karo welang ora nganggo tempe oh iya ding tumbak karo welang angka kalih payung moco payung tunggul naga angka 3 inggih menika pustaka Jamil Saipul Jam apa dah pustaka Jamus kelima sodo saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus kelima sodo ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapaknipun bangun pura kencana Werkudara nggih piye Dimas Gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi wenehno Semar kuwi gedhe labuhe tumraping Pandhawa pelabane Semar ya diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana yang nganduka magawa Branda yang ngandika magawa Branda Prabu ndadosaken kagyat raos ing manah dereng ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene sowanipun Panakawan sareng kula tilingaken Radi Pangling krana busananipun sami murwak menika mboten pangling rak Bagong jagat dewa baturi jagat pangestu kala lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kok nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono iya Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong padha raja sak pratamu Panakawan nuname pasang kaliman tabek tinebena mila dene dumawaing tawang towang sinuwun yen pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing nunggu Bagong mengatakan inggih kok malang kerik lali nggih kowe nganggo busana kejawen komplit syukur-syukur Bagong yen to iso yasa ngilih oh nyewa nggih lah niki ra ketara to ikete sesake sinuwun niki sirah kula ukuran 94 kok sik kuwi sirah kok gentong kowe karena nggih gedhe sirah niku cerdas iya ikete ukuran 26 berarti mencilik kaya susu emprit mboten napa-napa semua niat kula pancen sowan kersanipun Sinuwun Prabu Darma Wangsa Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng wong sing dawa lan sak piturute iya Bagong sembah bektos kula kunjuk iya tak tampa bekti aja dibasake bektos nggih pangestuku Tampanana kula pundhos ora sak kula pundi ora usah dibasake nggih kula pundi enggo jimat paripun dayanana ing kasantosan pugulut anu sinuwun iya Bagong pangestuku Tampanana nggih penak nunggon mulungguh sampun boten kirang prayogi jagat dewa Bathara inggih jagat Bagong padha raja sak pratamu pangestunipun Sinuwun Prabu Dewarawati wilujeng ring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna iya
Bukti kula konjo sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe. Gayanana ing kasantosan panepatu paduka amawahana indhaking gesang kula po sinuwun. Iya ya Bagong iya. Prayoga nggak mulunggo. Sampun boten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Gus. Sinungan Ndara Werkudara sing lali aku. Bagong Kudraarja saprabdamu. Ngajenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Yo, Bagong. Pangestu tampanono. Nun nggih. Ya nikatmu sesat sesuk ning aku. Oh nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Sirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Ya. Prayoga nunggu mulunggu. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Ana Karang Bagong Kudraarja sapratamu. Pangestripun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Kudraarja. Nggih wilujeng Ndara kembar. Bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku tampanono. Iya. Pangestuku tampanono Bagong. Nggih. Prayogakna. Nggih. Sanget anggen kawitadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marsih. Nggih. Selamat wae kowe isih ajeng dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok? Mboten. Kok tak ora tau mlebu. Wah, pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Ku nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kartu. Yo aku ngabari aku kok ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, dipun prayogakaken panjenengan Kang Kebusana Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Dene cangkeme kekamban. Pak, cipa. Munake lanang kok cangkeme kekamban. Prayogakaken Mas Bagong. Heeh, iki aku lagi penting ora usah sambung rembug. Kowe karo aku ki mung ngabdi. Nggih. Engko ndak dukani sinuwun Prabu Darmakusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung pa. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Ana kawan Bagong. Nun. Ana wigati apa-apa ana kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti konjo, dungkap angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula dipun sotaken. Disotke karo sapa? Dikongkoni lho diutus. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Sadèrèngipun kula ngaturaken wigatos sing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba padha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten. Semanten niku ugi. Semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo. Ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Weh sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki ngono entek wektu nek aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong ngene ngopo? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arek bapak. Monggo sing ngadat saben ditimbali niku siji Gareng, loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niku sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Bagong. Dalem, Pak. Nun sewu kula nirokke ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki nirokke omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Glegek ku gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten Bapak paring pangandikan. Sowana
Apa ndenmu Pandhawa? Oh nggih. Mergo dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun pura Kencana. Bangun pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ah, ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine apa? Bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik mergo jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kula wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane ya? Jebulane ya ki apa? Jebulna. Niku bapak ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki ming papan sanepa, pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku bangun Pura Kencana kuwi pengen bangun papan sing apik, sing becik, adoh saka regejegan, adoh saka suker sakit. Ora ana padha regejegan, ora ana padha plirik-plirikan, ora ana wong sing padha sikut-sikutan. Papan kuwi kanggo papan katentreman, papan kerukunan dan papan pesrawungan. Ngaten. Oh, dadi kabeh mau mung sanepa. Mekaten nggih. Iya Bagong sak banjure. Lah terus wigatos kula sowan teng ngene Sinuwun Prabu Darmakusuma napa, Pak? Nah, ngene. Piye Bagong? Kowe tak kongkon sowane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa pendangkaku kuwi bakal kelakon. Syarat seranane apa? Jane nggih awrat ning kupipun melih wong sing kongkon bapak, ayo kepeksa kula maturan sampeyan dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ora dadi ngopo Bagong? Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene mergo bapakmu, bisane mukti ya mergo bapakmu. Bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, ya jabang nganti claprang. Monggo Puntadewa sakan dan durung tau males kabecikane wong tuamu. Mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong. Matur sembah nuwun. Mara gage matur wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa? Apa Prabeya? Mboten duit. Iya, Mboten. Panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan. iya, Wis cukup menderita. iya Bagong. Nggih. Niku wis suwe. Iya. Iya aku wis ngerti. Nggih. Ah, sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis. Alon-alon Bagong ora sah kesusun. Nun nggih. Karan cangkeme kejembaren e. Ngarep muni niku sok ketekuk-tekuk. Iya. Mboten perkara brana picis Prabeya. Jamrut Hergeni menika mboten. Nanging pusaka Ngamarta ketiga. Isih tenang, belum ana reaksi apa-apa. Pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak. Apa ya? Wah lali aku kuwi. Mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene. Tumbak Ngamarta. Nggih. Napa asmane sinuwun? Tumbak Karawelang. Nah. Tumbak tempe Karawelang. Ora nganggo tempe. Oh iya, Ding. Tumbak Karawelang angka kalih Payung Mutha. Payung Tunggul Naga. Payung Tunggul Naga angka 3 inggih menika Pustaka Jamil Saipul Jam. Apa ta? Pustaka Jamus Kelima Sada. Saking bungah kula kaya karang wong lalen niku Pustaka Jamus Kelima Sada. Ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana bapaknipun bangun Pura Kencana. Werkudara. Piye Dimas Gandeng Pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5. Pun Kakang ora bisa nengahi mung Siadi. Apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi. Wenehno. Semar kuwi gedhe. Gedhe labu itu meraping Pandhawa. Pelabane Semar yen ditelaju karo bobote pusaka telu mau durung ana apa-apane. Wenehno. Tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel, mengko Semar duka karo Pandhawa. Kudu iso mbok gagas bareng kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar. Wah, kaya ngopo lakune Pandhawa. Betul. Leres niku.
Nek dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil. Momong Pandhawa niku wis cilik-cilik sampean sedo cilik-cilik kula ngetutke. Nganti sepringke niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha. Niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar. Ora tau protes, ora tau pripun-pripun. Bapak ya nrimo, wis sampean cilik nganti saniki wis dewasa, wis sepuh. Omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes. Niku lho nrimane bapak. Iya Bagong menengo dhisik. Oh nggih. Arjuna piye? Kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati. Mbok menawi pendhenipun Kakang Mas Jodipati menika leres. Nah. Niku ya cocok. Bagong Dalem menengo dhisik. Wah cangkemmu ya omah wae ya. Kula Sedewa, kula ndereke mawon Prabu, kula ndereke mawon. Leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara. Menawi ngantos Koko Prabu menika awal, maring ngeten pusaka ketiga menika kala wau, ajrih kula menawi kogel kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa. Lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa? Bagong, wektu dina iki kepengin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk. Mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta telu tumbak para welang payung Tungganaga, pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada, mara boyongan marang Karang Kadempel. Jeneng ingsun ora bakal wol sarta ora bakal anggrundel. Panakawan Bagong, Yayi, wonten dawuh. Nuwun sewu. Sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun, namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang dampil. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Yayi, nuwun sewu. Sepisan, Semar menika namung derajatipun Panakawan. Semar menika namung nuwun sewu. Kasaranipun namung batur. Ingkang sepisan radyaneh petangan kula, lha kok ing ngatasé Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal bangun pura Kencana. Menika engko sepisan. Kula mboten badhe angias, kula mboten badhe ngembe. Tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kamuntanipun Kyai Semar. Namung sedaya iki badhe katindakan menika kapetang kanthi nalaring ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga. Menika lair batos kinarya salat srana mbangun pura Kencana nanging nuwun sewu. Pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir. Inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindak pangkatipun, tumunten badhe kepengin mindak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng panguwasipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau Dendha tanpa beda kaya dene para Pandhawa. Mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu, kula ingkang badhe anggon beli Yayi Prabu tasih nganggep ing neraka menika pengayomanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho, kula ingkang gondhani pusaka ketiga menika Yayi Prabu. nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngeten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka telu. Tumbak para welang payung Tungganaga, pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka telu. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan. Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gento ora gento sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabibadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula selete, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep beda atine Bagong, ayo, ora masalah. Padha. Mun sewu lho sinuwun kula ngungkurke panjenengan. Ora apa-apa Bagong. Ngono nggih. Ora sah malang terik. Ora sah malang terik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar iki dene niat elek? Nek Semar niku gadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Ning napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku
dumadi saka mutiara niku wujudan sing apik sing becik bangun papan sing apik sing becik teng negara Ngamarta mriki ngoten supaya masyarakate ayem ayem tentrem rukun enten apa-apa aja rukun ora mung dangdut aja jotosang terus sing dintoki apa kula tak takon ngoten mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah guru hara iki ya ngapa iki ngrusuhi wayangan kok lagi nesu templeki walang munggo walang kayu tak emplok kowe dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Tumindak elek karo Sinon Prabu Darmakusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges niku ora pati seneng nek tegesan kula seneng ngoten tegese sampean padha karo ngirani dadane Semar sane ngene nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel terus kok tak omong karo Semar Mir aku jane entuk gawe ning ana sing ngalang-alangi sapa sing ngalang-alangi sing ngalang-alangi Prabu Kresna kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa mula kepengin tenggonan pusaka Ngamarta 3 Kresna kok dadi ucape kaya ngono tak luruke ning Darawati wani wae kowe bapak wani ye muni wani tak du saiki kowe dene sampean ora wani kok ngelele wong sampean ae dhewe ora lho aku ki ora ngelele wae wong ngono ora ngelele kowe ngunekke Semar pengen tenggonan derajat pangkat ora ngelele iki dasarmu apa aku mung bedhe ning ngarani wonge wah kok saya kudu sabar iki lagi gayeng nek bae ora kowe ngejawab wae kowe ngejawab jane ngeten mawon berarti sing ngepalangi Ratu Darawati sing ngepalangi Prabu Sri Bathara Kresna oke ora masalah kula ora wedi karo sampean kula ora bakal mundur sejangkah ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa iso nyuwargake wong tuwa kula bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa seranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak oke saiki karo sampean pripun aku wis kentaan kata-kata iki kalimatku pun telas liyanane mung adu otot tak ladeni adu otot adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan wis ben luweh modar nang kene ya wis ben kemeropok tenan pikir aku iki nek carane kaya ngene lara atiku bapak dunekke kaya ngono karepe piye ayo wang-wangsulan aja meneng wae wang-wangsulan ngeten iki Bagong metu njaba ngoten gamun kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak take njaba mengke dak perkarane berat ngoten rasa tak omongi ngoten mawon kula men ngendika pripun-pripun rupa wani jembar wani padangane wani petengane apa meneh Setyaki sira menganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas sing sabar kanjengipun Kula Prabu menika sembah kula nek Kula Prabu dicamah dening wong kono-kono kula ora nrimake sing nyamah utamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur ucape kok ndrewili kok grojokan karo wedeh kaya bedhe sewu napa pategalan nek boten kula sing nandhi ora bakal rampung-rampung oke pancen tak jarak sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna sing tak lirik Sencaki padake apa Setyaki sabar kajengipun sinipun lho aku ora ngopo-ngopo kaya ana sing jawel Bagong sabar Bagong sapa ya aku ora Ndara Janaka aku ya ora kowe sih mboten kowe senengane jual jawel anggere kurang jual jawel niatipun pripun kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan Bagong kowe mau nantang muni piye waduh lali mau saiki tahu roti nek mau kon balene ora iso yen bar nantang kok Prabu mungsuhe dudu kok Prabu lho sapa mungsuhe Setyaki ayo dijajal Bagong harus Setyaki menang sawa kowe iso ngalahke Setyaki penuh adu arep karo kok Prabu ning ora iso ngalah Setyaki aja takon dosa bali mung kari jeneng Mario iki serius iya iki tenan iya iki ora guyon lho nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan ora masalah apa dianggap aku wedi karo sampean ngendi papane wong
ngasut. Saedan. Gara werku ora ampun guyu. Mikir ucan kula niku dienggo penonton, dienggo pemain. Sampeyan iku pemain. Pemain kok guyu ya ora apik. Apa kadhe? Tayone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Wani ya. Ora wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir senjake mesti tak toke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo, tatutke ora bakal wedi karo lebaran. Kuntrim madyaning Pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakeling mangke kaya ana kaelaning jagat. Mengker ki ora Bagong. Mije saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung Tungganaga Pustaka Jamus Klimasada tutuntat tindake ki ora Bagong. Senjata cakra ingkang tanpa beda panggraitaning kaya menungsa lumrah. Mulat tumbak karo welang payung Tungganaga tutuntat tindake ora Bagong. Mijil saking Kancing Blinginata Drawati. Nderekaken lampahing pusaka ketiga wae. Tresna sinayeng manggung mintonaken dewe kramanira kanggo mitiraning asta. Kanggo mitiraning asta aneng asta. Koko Prabu dumados sing darebah menika nggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyurup dhateng kamurkanipun Pangakawan Bagong nok ngistaken Dalu Arjuna wonten jauh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Kula Pandhawa myoga mulung mangung siring sata kura kambahung kesruga titik Marut ayut sagung Ratu Sang Sutama Yayi Ragil ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang menika Prabu mugi andados ing kawuningan. Menapa Koko Prabu boten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Napa Sedewa? Sajak wigati kaelokan sing endi? Dene kowe matur ngersaning barep kakangku. Iya, Kamas. Nuwun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumurup lah kok namung kula piyambak ketitik. Saparipurnanipun lampah menika teka boten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan napa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumurup wonten ing antariksa wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta. Inggih menika tumbak kala welang payung Tungganaga miwah pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nyata pusaka menika cahyosipun benjang dumados kok nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya. Mila panggraitanipun men prabéda kados dene titah swantah. Mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka. Nalika semanten kumleyang piyambak tutuntat lampahipun Lurah Bagong Koko Prabu.
Werkudara, nggih. Nadyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang drancang putih. Nanging bener ngendikaning Sedewa. Ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka Nalindra ingkang Bebya Surasekti. Mula ora aneh yen to panggraitane tanpa beda kaya titah sewantah. Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong. Wah, yen ngono pancen bener niate Semar. Ora kesasapan tumindak sing ora prayoga. Banjur becike piye Dimas? Dina samengko bareng kakangku ora usah melu perkara ngamarta. Terus pun kakang kudu piye? Tak derake cedhak ning Karang Kadempel. Mas Tuti apa kang dadi kersane iku ora Semar Badranaya. Lain ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun kakang Mas Yadipati Koko Prabu mengkono yayi. Inggih. Ya ta yen pancen kaya mengkono nek kula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuring Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon Kina Budidaya ana ing saken dawuh Werkudara. Nggih. Tata-tata budal marang Kadempel. Ya ayo tak derake bareng kakangku. Sedawa babar pisan budal kang padha sibuk jenenge Sunarsa kundur medaton kawula ana ing saken dawuh Parmadal Wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa. Purna gatine maranggilan. Sang Dasa kundur medaton jrok saking gambar kena kira gambaran gading kadhiraken sanggaring peromban cedi manggung ketanggung Joko Pawrara. Ingkang sami ngampil pacaraning kepabun. Kawis tinggal saking Mandra Tindaknya Sri Narayata katinor saking Mandra kaya tansah ngerang penggali sang nata wau. Nanging prawadyapa pasur tambur nyang suling pepandhen dalutat mula bandera kakondha warna-warna Winda Jaladrayan Asri Kawuryan Nuwun sewu Kanjeng Prabu. Ingkang putra pringgotanipun Gatotkaca Cemadung dawuh wanter pengawinipun paduka Kanjeng Prabu Indrawati.
miwah Rama Kyai Jodiwati kula jumadung dawuh. Kowe ingkang putring Jangkar Bumi Antarja jumadung dawuh. Rama Kyai wonten menapa kula jumadung dawuh. Siwa Ireng Ndorowati aku nyadong dawuh. Bapak eneng wigati apa aku nyadong dawuh anak Antasena. Gatotkaca Antarja Antasena wonten timbalanmu. Wektu dina iki wong tuwa Werkudara ora duwe wigati lawan atmajane. Ya mung wakmu Ndorowati ingkang ngawe marang sira kabeh. Lajeng paring paduka Kanjeng Prabu paring dawuh menapa ngerti ya nggih. Nalika semono wakmu timbalan swanane Raja Ngamarta ing wigatine nyara wedhekake marang pasumenane wakmu ing Ngamarta. Nanging bapak anglayoni jujuran usuli. Durung nganti paripurna nggon punapa sabdaning Kyai Prabu Darma Kusuma sawane Pana Kawan Bagong. Nggone kepengin nyuwun ngambil wujuding pusaka Ngamarta telu cacahe. Monggo Werkudara Janaka nek Dewa kabeh padha sarujuk. Ya mung wakmu Ndrawati ning ora matuk lawan kekarepaning Semar. Ing atase Semar kuwi derajate Pana Kawan, Semar kuwi mung batur saumpamane. Lah kok dadi wani bakal mboyong pusaka Ngamarta katelune. Tegese Semar bakal ngungkuli marang panguwasaning wong atuwamu Pandhawa. Nggih, mekaten wae. Ya. Mula wektu dina iki Bagong seling surup karo Setyaki. Yen nganti mengko dadi pasulayan Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Aja nganti karo ndek gawe. Ewang-ewang ana pamanmu garba ruji. Ya kuwi Setyaki. Aja nganti kewirangan lumawan Pana Kawan Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng pangantipun ing putra bincang menapa ora ketang sambung obor celok lintang mangkat dina iki. Yen Bagong gelem bali, tegese manut pangrahing para Pandhawa utamane wakmu ing Ndrawati. Nah yen Bagong ora gelem bali, kowe tak paringi purba ana sesa, mangsa bala nggonmu nglenah kawan si Bagong. Nggih, ngestaken dawuh. Yen pamit, Bu. Nggih, ngestaken dawuh yen pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Gatotkaca Antarja. Bapak kok belas ora sambung rembug karo ngendikane Pak Ndorowati. Wah, yen sakedhakan iki bapakmu kaya ora cocok. Ora matuk karo panemune wong tuamu Ndorowati. Terus teko malah Kresna kakangku bakal tegel karo Bagong Antasena. Piye, Pak? Kowe wae tak dawuhi. Heeh. Bagong petukno. Terus aja nganti Bagong kalah karo wong-wong kae. Karo sing didhawuhi Kresna kakangku najan kaya anakku dhewe Gatut karo Antarja. Ning pancen bilani karo Setyaki. Kowe tak menehi kewajiban kudu iso ngayomi karo Bagong. Siap. Ngono Kircah bagus. Ah, nek ngono penggalihe bapak padha karo atiku. Aku didhawuhi si Ndorowati janjane ya ora cocok ora matuk. Mongko kabeh sing dadi wigatine kakekne Semar ki mesti apik. Wangune ana rasa sing ora prayoga. Ana penggaling si Ndorowati wedi yen to lenggahing si Ndorowati kuwi mengko didesuk sarta digusur dening kakekne Semar. Oh, perkara kuwi aku ora ngerti. Sing bagus aja kanthi Bagong kaningaya. Wah, aku ngrumangsani nadyan kaya ngene tau tate nampa pangudange Bagong. Tau tate digula wentah karo Bagong. Siap, Pak. Mangkat dina iki. Yo, senika ngestake dawuh. Setyaki tinunun katanira wirang tumandang setyaniku garwanira gawarniya Bagong wani karo Setyaki. Anggep apa kira-kira kowe iso ngalahke Setyaki? Sik, sabar, Om. Ora sampe nake dhewe. Nek kula jane ora arep wani karo sampeyan, lah sampeyan iku juragan kula. Ning gandeng sampeyan ngewangi Sinuwun Ndorowati, monggo Sinuwun Ndorowati wis gawe wirange Bagong Srana nyenyamah asmane Bapak Semar. Ya bener sampeyan iku Senopati Ndorowati, ning sampeyan kudune iso metong, iso mikir. Sing mang belani niku bener apa salah? Nek bener mang belani, nek salah sampeyan padha karo ana bebasan ora mangan angkane ning gabul pulute. Ora?
saniki sampeyan nek atur ngajar Bagong mengajar. Terus entuk-entukane apa? Malah saya geger kahanane. Bagong cilik loro gedhe tekaning pati, patine Bagong ning negara Ngamarta. Bapak preso, bapak krungu. Saya nesu, bapak. Sing mantani Bagong sapa? Setyaki. Bapak terus cancut kali wonten goleki Tenggar Barusi. Ketemu sampean, arep sampean digdaya. Wani para bapak? Hah? Piye iki kok ora dadi piye? Wis gleleng kaya ngono kok bareng aku omong kaya ngene kok terus atimu kaya tidak-tidak. Pripun? Monggo, ora masalah. Aku arep tak tonyo-tonyonen. Aku arep tak antem-antemen, ora masalah. Aku arep tak ajar-ajaren, aku ora apa-apa. Wis lara kula lakonane. Mati nek perlu kula wujuti. Ning siji lho, Bagong ora marahi, Bagong ora tumindak sing elek, Bagong mung belani karo Bapak Semar. Merga Sinuwun Ndarawati pancen nyamah jenenge Bapak Semar luwih-luwih Sinuwun Ndarawati Suudon. Karo Semar Badranaya dianggap Semar bakal ngembari panguwasaning para Pandhawa. Ora mungkin iku terjadi. Mboten bakal mungkin terjadi. Ning wis semono sampeyan Ndarawati merga Sinuwun Ndarawati tau nek-nekke terus sampeyan arep ngajar karo Bagong. Ah monggo. Aku ora masalah. Nek mung tok poloe aku ora masalah. Wis lor cilik loro gedhe tekaning pati tak wujudane ora masalah. Wah, wis encaku iki tenanan. Kira nek gojek terus mablek. Waduh, bathukku metu gedhe ya semua. Wah, lah kok nek kewahane ngene iki aku jelas kalah. Ana Senopati Ndarawati gak aku mung wong cepete kaya ngene. Nang nganti kono gawa godho wesi kuning. Aku ya ndek godho ning jelas kalah. Upama didu jelas kon aku ajur. Yakin sumpah. Wis, iki nek aku ora mulih ning Karang Kajompel iso dadi banteng tenan nek kene. Wong gak iso ngoyak ya sencaki ya. Wong kene wis mlayu yang ngene iki mbok nek kira-kira aku rumangsa kalah. Wis mlayu, mbok mandeg lek ngoyak kok iso brubut bantre ora jamak. Wong aku nek mlayu ki sikilku gathoke. Pupuku ki gathok dadi pupu. Perih. Iki nek aku ora mlayu tenan. Weh, Pak. Kriwikan dadi grojokan geguya dadi tangi. Ngopo, Kon? Mate aku. Wis cilaka tenan iki. Rono ketemu Sencaki. Bul Kresna wis netapke wong-wong anak-anak Pandhawa. Walah yem. Mimpi apa kowe istriku tercinta? Kang Mas mukane ngoyo ning dalan yem. Ngopo nangis, Kong? Nangis wae. Sampeyan tekan iki mesti kowe Bagong wani karo Siwa Ndarawati. Pecah sirahmu, Dies. Piur. Modar kula. Rasa nangis. Lah nangis apa? Arep diajare kon ra nangis. Menengo sik kok. Ku tak kandhani. Napa? Ora basa. Anu pripun? Aku ki pikiranku ora kaya wong-wong kae. Terus Kakang Garwoto Kakang Turjo Mak Setyaki kan kewangi Siwa Ndarawati. Heeh. Aku entuk dawuh saka bapak. Ya, tenan ora. Antasena badi sik ana Bagong gawe nenal marhum. Ngoten. Ora. Tenane? Ora. Terus? Kon ngapae? Wis, kan apa? Bapak ngrumangsani nek tau tate nampa pangudangmu. Bapak ki tau tok udang, tau tok mong. Mula nek ana wong ndak sikara karo kowe, bapak ora mentara. Terus bapak dawuh karo Antasena. Ayo mono Bagong, aja nganti diajar karo kakang-kakangmu. Terus aku mangkat rene iki. Wah, tenane. Engko sembrono ora, aku tekan kene arep ngewangi karo kowe. Esti napa? Estu napa? Tenan. Nek pancen tenan, terus pripun? Maju meneh. Kon napa? Pethuke Pak Setyaki. Ngono kuwi ngewangi. Heeh. Ngono kuwi ora ngewangi no, Sena. Ngono kuwi jlomplongke aku modar. Kowe kok bengok-bengok nyapa to? Aku omongane yo aneh kok. Nek ngono ngewangi kok kon maju meneh. Aku wae mlayu wis gila kepati-pati kon maju. Anane kowe tak kon maju, kowe tak nehi daya kekuatan. Kaserten? Yo. Apa? Pusaka? Ora.
Daya kasetan apa? Tinatamen dadine menten? Ora. Ning kowe aja kuwatir. Supaya kowe diantem ora ngrasake lara, kowe dipateni ra iso mati, kowe dikapak-kapake ra ngrasake lara, ana carane. Carane piye? Aku tak mancing ning awakmu. Mancing ning awakmu. Mancing ning mriki? Iya. Terus metu ngendi? Metu sarana sukma. Oh, metu cangkem Ora. niki. Ora. Nomor iki ciut ning ngombo. Kita ciut ning wis kuat jembar banget. Ora. Aku njaluk karo kowe. Heeh. Iya. Iya, heeh nggih pripun? Ngamet ambekan aku tak mlebu ning awakmu. Ngapa tambakan? Iya. Engko kula lara-lara, awak kula melar. Ora. Aku iso dadi cilik. Iso mancing ning awakmu. Nan, Iya, tenan. wis. Nek kowe tak jimi, aku wis mancing awakmu, kowe mungsuh Paman Setyaki, kowe diantem ora ngrasake lara, pateni ra iso mati. Amo Suramarta Jaya Marata. Enteni kono Setyaki. Wis yo. Ngamet ambekan. Mbak aku tak mancing ning awakmu, nek kowe dikapak-kapake ora bakal ngrasake apa-apa. Wis ngono ya, Kong. Tak mancing dina iki kowe dadi wong digaya merga Antasena. Wis saiki wae ya. Wah, selak modar. Omong wae ora. Wis. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni Maya Wisnu Pratenta. Oh, Gong, wis. Ngene, Wis. sampeyan teng ndi? Aku ning awakmu. Lho, jan iki. Ora mbrenjol ya? Ora. Enak tenan kok. Terus kekuatan kula Kowe ngopo-ngopo iso? masa? Iya. Mabur ya iso, ambles bumi ya iso, kowe piye-piye keturutan. Wah. Gelereng tenan iki. Ning ya perlu dijajal, engko nek ngapusi. Ora. Nek mabur carane piye? Sikilmu gedrupno lemah ping 3 engko mumbul dhewe. Oke. Coba ya. Ya. Weh, nyata tenan e. Waduh. Wah, geleleng iki. Ya mung sementen iki. Arep dhuwur ya iso. Niat batinmu njaluk sing dhuwur. Waduh, ora weruh apa-apa malah ini. Meme gothok medun mawon, nek medun pripun? Awake rada didoyongke mengarep. Wes mene wae. Ah, wah geleleng iki. Waduh. Wah, ya ora ketok tetepan ya. Wah, ya Kyai kok semene akeh ya luar biasa. Wah, ngendi ketok tenan. Wah. Wit, sapa adus kae? Jaman kaya ngene kok kamar mandi tanpa gendeng. Wow, edan. Wah, ora umum nek kae. Kowe lah. Elok tenan kok. Engko gek wewe ya. Wis gak dosa. Ora apa ini kena medun pripun? Ya kari medun ngono wae. Ya medun landing. Wah, geleleng tenan ambles bumi. Ngampet ambekan niat ingsun ambles bumi. Mengarep memburi. Mengarep ana memburi kena. Terus. Wah, ya mung peteng kok. Lah ana apa-apa bumi iki mung lemah tok ning kok kaya ambekan iki kaya ora sesek ya. Edan Drandara Antasena iki ampun tenan iki. Waduh. Wah, asem iki kuburan. Ngundul mayit aku wae. Rono wis cilaka ya ora weruh aran nek ning bumi iki jane. Wah, jan. Wah, aduh sapi keng. Tak serondol e, mongko jebol e. Wis kaya mati urun ning sirah. Semen ra apa-apa. Kena lemah kok ora ilang ambune. Jedul. Ya. Amo Suramarta Jaya Marata ayo Kresna Wira. Setyaki Bima Kunting. Sini. Kowe mungsuh Bagong Kewirangan dina iki wae. Sumbarmu mangluh-luh karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki kowe wis ngora menang karo aku. Ayo, ngantemo Bagong. Ngantemo nek perlu gada wesi kuning, gada wesi biru. Tak keprokno sirahe Bagong. Nek nganti aku iso tekanen pati aku meguru karo kowe tak andani. Apa mentas meguru anyar?
Arep meguru karo ora apa ngabari kowe? Hah? Mencorong tejamu sajae wani tenan karo Sencaki. Sencaki. Kowe nek tak kena tak pringgake becik mundur. Mundur. Mumpung durung kowe modar dening Bagong. Lho iso ngalahke Sencaki. Weh lah, iki delokke sik. Delokke sik nang ngene kowe kira-kira gira apa ora? Nek ora kanan kaya ngene iki kowe gumun apa ora? Hah? Sawangan Sencaki. Loh, bukan sulap, bukan sihir. Pokoknya ayo. Iki namanya nimbles. Sirahmu pecah dadi 8 Sencaki. Awas! Benjanane Bagong kok kaya duwe kekuatan anyar. Ing atase mung diajati Bagong kok mumbul kaya iso mabur ngambah Dirgantara. Wonten menapa paman? Bagong mabur nggih. Nek panjenengan saged nututi Bagong kula aturi nututi. Menapa Bagong saged ngambah Dirgantara? Kula aturi mas paosaken menika wonten nginggil menika kula semanggaten nggih. Ayo le mabur lagi entas. Dadi isih kurang prigel aku kecekel ya semua. Ho, sambato. Colke. Piye colke? Ana wani ora ngelimpes kok mburi colke. Duapure kaya ngene. Iso mabur. Ora mung mabur. Delok ayo. Udus. Ketak kowe. Gatot kaca kok JT men. Murahan. Buku arepe dhewe Ayo sambat kowe. Mabur iso, ambles bumi iso. Apa-apa aku trampil malah gak sawangan. Lho iki yo langsung ambles bumi. Jus. edan. Ora edan iki tenanan. Piye? Hah? Mundur meneh. Aku kuwi kok tak ketoke ndas tok ngene iki lho. Ayo ngene iki piye ayo. Endut.